Lah, oh iya wis iki. Iso ora? Oke. Yuk. Heh, rene. Rono. Ini yo tak gandeng. Kuat iki. Ya cok cengelmu kowe malah. Kancane dibantengi kocok ya kok iki jan. Pas ya. Ayo Mas, yuk. Aku ra apal ket liyane lho. Suku-suku batok ngono lho. Bagus. Batok. Ya. Suku batok. Batoke diusuk-usuk. Penak tet iki kok weri. Suku batoke ela-elo. Iya, batoke ela-elo. Si Romo menyang Solo. Heyo. Usuk-usuk Yo suku-suku dhewe. ya piye to piye ta? Si Romo Menyang Solo. le-ole payung muto. Lah payung gak disuluk-suluk. Enggak. Taruh. Ayo. Suku suku batok. Batoke ela-elo. Si Romo Iya. menyang Solo. Lele. Payung muda iya. Suku batok. Hai. Batoke ela-elo. Lah. Si Romo menyang Solo. Lele payung muda. Majenti Usuk-usuk. Dane ya enek rondo jentit terus usluk-usluk. majentit lolo-loba. Majentit Hei, lolo loba mati diusuk-usuk. mati Di ora iso obat. iya nobat. Golek ibu dadi bocah. Ayo cah Diusluk-usluk. disuluk-usuluk. Weri. Kundat ora apal. Ora apal kejak kancane nyanyi. Ora tet awakmu umur 56 ora usah nemen-nemen. 56